Ternyata aku nek gelem obah ya iso gawe apa-apa, wayahe ngolah pisang sing wis kedalon. Lho, he yuyu Kakang. Piye wis madang urung malam iki? Nek aku ya wis lah jelas ndak ra iso turu nek ngelih. Wengi iki bapakku entuk giliran yasinan, alhamdulillah kebagian ki. Lah ki ngide rapak tuku arep gawe wae lah kabeh. Sapa ngerti iso. Pertama-tama aku tuku pisang sing wis kedalon, soalnya murah terus enak manis. Jenis pisangnya nang nggonku uter, ono sing nyebut juga Raja Bandung, ono sing nyebut siam. Nek nang nggon kowe padha apa? Lagi aku tuku telung kepok nang pasar, lumayan lah murah. Soalnya wis kedalon ora apik-apik banget, tapi yo tesih oke lah nek dipangan. Telung kepok hargane 20.000. Iki ae rencana arep tak gawe cara gesing utawa Nogosari. Pokoke kabeh tak skip, ngerti-ngerti wis mateng to dadi sak tambah ki. Yo mangan. Lah iki penampakane Nogosari sing gek panas ngonyos-ngonyos, gek banyungku tapi nek wis adem iso sekel kok enak. Selanjutnya aku gawe gethuk telo. Lagi jenis pacitane aku goreng telo, gawe gethuk karo goreng tempe, terus gawe cara gesing utawa Nogosari. Yo, ndang dipacet ndak ra kebagian.